Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan terjadi lagi pas bulan Ramadan. Wala. Jo bojo iki piye to? Engko nak ndelok video iki rasakno dadi aku yo. Iki lho lur. PC tenan, hancuk Indri. Wayah wong lanang buka renek ning omah. Gitu. Dan panganan sitok e ora enek. Ning salon wisan kit jam piro ning salon iki? Jam 1. Jam 1 awan bayangno lur. Tak kira ki jam 1 iki jam 4 paling-paling enggak jam 5 lah waya ngabuburit mulih ya. Ora, urung mulih. Ki sampai jam piro? Jam 7. Mahisa. Saku ki buka kon buka apa? Eh? Kon buka apa? Medun-medun lah melampu jek mati. Kaget takak ni. Kerja rinowangi. Nah, terus orang nek bojo ning ngandhingi yujane dek niki iso betul. Iya ya. Pinter golek duit, kerja dhewe ya membantu ekonomi suami gak popo. Tapi ini mbok tulung lah. Selawi jan iki. Sesuai nak ini kita jan stroke nom tenan awi. Lowe ya wiket mau jan iki. Ya, ditinggal lah rak ketang. Masak-masak ne opo ta piye ngono. Delok WA yo wis buka yang nggih di WA. Matamu iki buka. Sing dicekek opo? Weh ning salon lho ya ana ya ning glek-glek ndase iki weh. Ya ning ngerokok kemebal kemebul iki. Ora kwa, tak ngombe sik aku. Ala aku. Buka poso lur. Malakat sum tuwa bika aman tu ala rezeki kaftur kubilah mati kaya arhamar rahim. Poso buka ning gur akwatai. Alhamdulillah. Cek tenan. Piye niku lanang yo kenapa ngono lho. Kon mangan opo? Heh? Dri. Enak delok video iki wae perang nes yang bojomu kok ngene. Peteng dudu lho lho. Ora enek wong enak ning omah ndareke aku ngapusi to. Heh. Tak delok ni. Lho. Kau nyekek apa wong lanang? He? Ora enak apa-apa? Iki. Sing penting apa? Kesenengane dituruti parfum. Beda. Parfum. Apa ini bahan ini? Kak menimban ini parfum. Ki. Dancuk orang. Anang bukan mangan opo dri. Asu e. Ning salah nak sawen-wen sedina utuh kok ora ndang mulih. Ngendi lho? Cudek kok ngrasakne. Bojomu iki bukan mangan pur pitik opo piye? Pecahin apa piye parfummu iki? Hah? Judek kang ora. Pecahin lur. Hah? Pecahin apa iki? Iki, lan stok iki. Iki pokoke mbadok sweet sal iki, are sunlight iki. Nyekek sunlight. Asu e. Mulih salon rendang mulih ket mau. Percaya parfumnya ini deknya aku yang ngejoli. Iki randang mulai panganan lho lur. Dan
Nek ngerokok di rengginan iki, kon mangan rengginan iki. Kon nyekek mie iki bedino, kon nyekek mie. Nyekek ngono. Lan rene apa boys, kon nyekek mie tok kuwi. Kulkas-kulkas yo rene isi ne, Jon. Wes. Kon nyekek apa iki? Godhong iki antek layu iki. Masak iki ya. Potrosan. Ora enak apa-apa. Rambut. Oke. Enak iku rambut-rambutan kok ini. Den lur. Rambut-rambutan kok ini. Wong wedok lho. Yus ngene iki. Kegiatan saben dina sing dulu-uli iki ya ngono iki. Kon mangan apa iki? Mbok iki nak ngerteni, nak ning salon iki kowe masakne bojone sikno. Apa kowe mesene Grab? Ya jane aku iso pesen Grab dhewe rasa dadak kakan cangkem. Nak rangene iki kowe iki sak bendina ngono iki terus. Stres aku. Ngono terus si padoni malah melok madoni genten. Ini ki ayu yang go kowe we ben seneng. Ya ayu seneng. Tapi nak ngene iki terus-terusan yo. Stroke no mau sih sih, piye ini, heh? Terus masak apa ngelanang ki? Kan mangan apa? Mineh. Mosok dino dino kan mangan mie. Keriting ya usah sih kok mie. Mis ben sih. Masak eh. Masak eh bajingan sesuai suhu stres loh misalnya. Nggih wong wedok iki. Wong lanang. Kon masak dhewe. Wis enak ya iki ya sing dimasak iki, sing cepak niki kok. Mosok ben nak ning salon cepak iki kok, Gur. Kopis-kopisan kok ini. Nah ini ya dimasak ini aja wes. Iya. Kan lawo godong-godongan tok ini ki. Eh, kan lawo godong-godongan tok ini. Buat darah aku tuh wedus aku ya, buat cepai sawi-sawi nantok ini ya. Buat padanya bojomu ini wedus loh. Buat karuan rasa tuku sayuran. Pokoknya ada yang nandur ya. Ngapain dadak tuku? Ramban ya. Pakan hidung jati ini ya karuan. Terus aku tadi kayak katul dan dicombor aku. Buat padanya wedus. Terus kon masak sawi tok ini karo mie ini adalah nih. Yo enek rambut yo iki dimasak pisan oseng-oseng rambut ngono sing karuan. Eh. Ben ngutek matane dimasak ae wis. Ben dicekek ngono oseng-oseng rambut sayangnya sayang. Yo bojoku mulih ke salon ayune. Yo tak masakne. Yo ta? Yo mesti ini masak dhewe po winter pentayang yang yo iki oseng-oseng rambut iki cekek. Asu. Ya, masak ya. Sopo sing doyan oseng-oseng rambut? Eh?
Ya aku tok, nek arep bajingan bojoku eh asu. Monggo didahar niki yo sing-sing rambut. Niki oseng-oseng rambut nggih. Niki enten warnane sing pink, ijo, ungu, biru. Niki dioseng-oseng nggih eco niki. Enak to? Engko didulangne Indri. Oseng-oseng rambut. Weneng engko bojoku tak masak ning niki. Kurang akeh. Ya sar sutoh rambut regane 7 juta, 8 juta. 3 juta, 2 juta, lah. Kurang akeh, kurang marem, Lur. Monggo didahar iki, dinggih sahur napa buka oseng-oseng rambut. Ecol. Wes, ger. Ben rada enak dikek endok bebek lur. Nah, oseng-oseng rambut. Ben gurih. Jangan lupa bumbunya penyedap rasa dikasih. Micin secukupnya. Jangan lupa pakai lada ya, biar sedap. Tambahin apa? Oh ya, caos, kayak caos. Biar lebih mantul. Yes. Mana ini? Bon cabe ben pedese nendang. Oke, bon cabe. Dimasak. Yes. Keindok saiki.
tinggal dimakan lur. Seng-seng seng-seng rambut berapa ingin we? Nah, seng-seng rambut iki ben dicekek bojoku niku. Ditutupi. Di piringnya. Yes, ben. Kon mangan opo? Enek rambut ya wis dioseng-oseng, enek godhong-godhongane dioseng-oseng. Piye? Mosok ni salon nak sawen-wen iki lho, buka iki lho ndri-ndri. Matamu ora ngerti yo. Nggak dilihat tak video lah, iya cantik ya yang dilihatnya. Nggak terus tak kei, oseng-oseng rambutnya panganan ini. Aku masak spesial nggak kue. Oseng-oseng rambut sampai rati pangan jejel-jejel ini aja. Dublak-dublak nih cangkemnya ya toh. Masuk sih, tak cut sih ya, gue ngenteni Indri ya. Bajingan, kalau guys wangnya setelah guys. Idaman hatiku yang paling cantik. Ya Allah. Gitu karena unis mungkin yes. Lagi tak rasa nih lagi arnyi berrokok wes aku halo hai ini bojoku sopi ya mbak Ani ngoyang sopi pengen yang salam jam piro jam rolas cantik ayo guys ya ngevlog dina Selasa telah peningkatan iya coba nanti mau benar-benar ini ya ini iki lek bojone ayu mesti iya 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 no sopan nang bojone ayu sampai akar mati yo ha ngapa ya Allah sampean wis buka yang ha sampean wis buka ya wis no aku wis buka to mosok poso-poso wis rong buka tuku ning ndi sumpah aku lali sumpah yang aku lali sumpah lek sampean poso. Sumpah aku lali. Wes wis buka. Sumpah HP ku kita mau entar lho baterainya aku nyala HP blas lho. Wes wis buka, aku wis buka. Mangan apa? Mangan apa? Mangan masak mie. Lah di Bekasi. Tak iso lagi wajane. Aku ya masak iki jangan iki. Ya nyayur apa kae? Kobis apa kae kae? Ya men gelem masak dhewe. Yo iya. Harus mandiri kita itu. Coba nanti tak guys bojoku nih sewalan. Aku nanti lho yang spray. Ah tutup sik eh. Lawangi lawangi. Wong sampeyan poso lali aku. Lali. Ora apa-apa, wis masak iki lho aku wis masak. Ya ora dosa ora aku. Ora dosa, nyapa tok dosa. Terus lho ya. Iya, tidak salah luput dan kesalahan. Ngevlog sih mau wah ini kok ngene kok. Ya bojoku sing eh HP ku ceblok. Halo, kok pesen ning mburine vlog langsung iki. Ora, ora ngevlog aku kok. Kita ki apa nilai apa ya guys? So. Ya wes coba kono ala. Kono bilang dua ratus bener. Ambru. Nah, ayo baca ke guys lah. Kalau masa aku. Apa tuh? Lo cianget, cianget, cuman cianget ya. Anget toh. Jagung mau. Sayur kalau bude di mana bude? Selilir, selilir. Orang jagung mau kira kira rambut jagung orang nak jagungnya. Duh, apa ya lali ya mau bertukar jagung ya? Nah, enak toh. Nah, ini jenenge jangan. Rambut, nah, dipangan yuk, jangan yuk. Ayo dipangan. Ini jangan rambut, ayo dipangan. Kamu ngerti aku ki soalnya aku tahu barang kamu mesti bawa nene. Ayo, jalo apa? Jalo apa? Piye? Jalo apa? Uwu piye? Ayo dipangan. Ayo dipangan kok. Eh, jangan rambut ki lo enak, jangan rambut. Gue buka. Jangan rambutnya, ki kayak sayur, lo ki kayak tak bumboni, enek endoke, enek mici, enek lada, enek alah sembarang tak lebok ni, ku gurih. Ya cepat nato, sidi, dicipi, dicipi sidi. Aku ki lali lah sama buka. Dadah mbak Sun, ini kelihatan rambutku. Nih, mikir rambut nih. Hei, mikir rambut nih. Dicipi gue loh. Jangan rambut. Wah ya, yang jenenge wong lali lo ya. Wong lali dino-dino ning salon, salon. Ning salon nge-gym, senam. Sing lanang petengkeran, bingung utek yang tak jebol. Sing wedok senam.
nge-gym. Yo refreshing otak kok. Benakne rambut. Lah yo iki dipangan, dipangan. Dipangan iki oleh-oleh ning salon ngene iki to, rambut to, dipangan to. Lah tak iso lemokne rambutku. Lah sak omah iki lho niati isin nggo rambut karo parfum, nara ngono gomblokan. Dipangan iki lho, gak gelem gak arep to, enak lho. Mas, purane ae ngono aku to kok ngene to ya, kok rambutku ngono. Kae ngono entar entuke salon yang ngono kuwi kok. Lah mau ya ora ngomong, aku teh buka ngono to. Buka teh buka ya ngono ngelingi bojone terus mati ning kamarmu rek sing nangi lho. Nangis. Ayu nggo kowe lenek terus aku mati piye? Kaliren. Ikan sotoku. Yo aku salah tapi terus ya opo kuwi rambutku? Dipangan. Ketong aku nyalon sebagai ketong aku. Ini orang nyalon, rasa nyalon pasti moso pisan. Ini apa rasa ini lho. Dicekak ini rambutnya. Terus perangnya ya. Ya ayunnya itu dicekak, rambutnya itu dicekak lho. Lho seliwir-seliwir ini. Di tenggorokan hangat, lezat. Alah larang-larang apa? Jarano gas pet aku nyong kowe. Mas kurangne ayang yang ae nek nomak om golek makan. Golek makan yo. Wis mangan aku mangan iki lho, mangan rambut lho. Delok sesuk lak telekku rambut tok. Ora tak sentor-sentor ngono. Ora modar mangan rambut. Ora. Wong koyo mi kok wi tak bumboni enak kok. Enek ndoke, enek sayore. Enek kuwi. Enak, panu piye? Gagal, sepurane ya sing oke ya, sesuk aku standby wis. Jadi siang baik ya gak nyalon-nyalone wis. Tai, gak apa-apa rek kowe lek. Tai. Kok iso tai piye to ya? Ra nyalon, ra nyalon. Tai iki ra nyalon. Kok ra iku elek, noleh ya uga. Wah, ayo teko ya diuring-uring. Repot mentok dadi aku ki. Wis ora ana sing salah aku, wis panggil sing salah wong lanang wis celuk lah. Nggih. Wis padha-padha to. Sepurane ya, sesuk tak masakne wis tempe penyet. Senenganmu. Gorengan tempe mbek sambal bawang. Mbek kemangi. Males-males aku. Wis. Wis lur, patene. Wis tak turu wis mau mangi. Nangis, nangis, sandal nangis, gulung-gulung. Toko satpam ngono balik neh. Mau kok wis. Lanang kok. Wis. Piye, ben terasa ngono wis. Jangan rambut kae. Wis rasa rene, rasa melok munggah. Sengkone, nek kono ae, tanganen wi rambut wi oleh-oleh kok salon yo kuwi kok. Rasa rene. Rasa rene. Plus. Wis bo. Pir pangan kuwi lho. Jangan rambut kuwi lho, oleh-oleh ke salon yo kuwi. Pangan. Sesuk ya dipangan rambut neh. Sesuk ya dipangan rambut neh. Wis. Mangan rambut terus. Salahne Mbak Aning apa buka salon? Lah nek Aning buka salon ora ndasmu ra tekan kono ya Aning ora nyalon. Golek rezeki. Kowe kudune. Semaput ngapus, semaput mangan rambut ngono. Sepurane. Wes. Aku iki gak sempurna, men ora dadi wong wedok. Oh, malah ngamuk. Elek salah, ayo salah. Tangan lo gudikin ana. Oh, itu gudikin nih, tangan wedokan. Ngetut nih, astagfirullahaladzim. Berani. Aku ning ngisor. Kok aku? Melok ngisor, munggah. Wih, jane piye to? Ade mandu kayak seturu. Ora iso mentel soalnya. Ana sing ngono. Antone di pantel ndruwung.
kok tuyul ngono lho. Pok ambil iki kon mentil. Kaenan pentil ras jan su aku. Asu. Wis lho, mati kan ras jan su. Tak paten ras jan ngeblok.